Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Rania Latifah saking SD Negeri Palor Sekawan. Kula badhe maosaken aksara Jawa. Sriwedari salah sawijining papan kang rame ing wayah wengi. Luwih-luwih malem Minggu. Ing kono ana manéka warna tontonan lan dolanan kayata pagelaran wayang, sendratari, uga tetembangan. Bocah-bocah uga bisa numpak kemidi putar, ombak banyu, mobil senggol lan liya-liyane. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.